Bathok bolu isi madu. Panglimbang-limbang dina Minggu lumrah kaping 17 tanggal 26 Juli taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 13 ayat 44 tekan ayat 52. Lumrahe nek mung kari bathok klapa wis ora ana kang nglirik. Klapa padha digoleki wong rikala isih ana banyune sarta daginge. Saka daging klapa, ibu-ibu bisa mangsak maneka warna kelan kang marakake ngiler. Nanging sepisan meneh, rikala mung kari bathok, klapa ora ana sing mbutuhake, ora ana pangajine. Saka kene paribasan bathok bolu isi madu ngemu teges menawa wong kang sacara kasat mata ora nengsemake pranyata jerone kebak ing kaluwihan. Waosan dina iki satemene medhar kekeran ngenani Gusti Yesus kang kapindhakake bathok bolu isi madu. Ayo padha karunut prastawa-prastawa kang nggambarake Gusti Yesus minangka bathok bolu. Isih eling to karo prastawa penampike wong-wong sakampung dalem Nasaret rikala Gusti Yesus memulang ing sawijining omah ibadah. Wong mau nganggep Gusti Yesus amung anake Maria sarta Yusuf si tukang kayu. Gusti Yesus diemoi. Panjenengane banjur kagiring menyang pinggir jurang arep kajongkrokake saka kono. Semono uga karo wong-wong Parisi lan para ahli Taurat. Wong-wong mau amung ndeleng Gusti Yesus minangka paraga kang nyandung crimpet ngreridu. Gunemane tansah nyerik-nyerikake marga kebaking panacat panginan enggo wecan ala. Mula ing pamikiran wong-wong mau Gusti Yesus kudu kasirnakake amrih ora nyepet-nyepeti mata. Nabi Yesaya nggambarake Gusti kang pindho bathok bolu mau ana wecan mengkene. Panjenengane dadi cecampah katampik manungsa kulina karo lara kaya panunggalane. Sing yen ana wong weruh mlengos nutupi raine dicecamah lan ora ana wong kang rumangsa salah. Nanging sak nyatane Gusti Yesus munu bathok bolu isi madu. Jroning raga dalem sinengker Sang Sabda ya Allah Yang Putra kang awit saka sih tresna dalem kang agung ninggalake kamulyan dalem banjur tedhak ana donya ngrasuk kamanungsan kang paling ina abdi. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 1 ayat 1 tekan ayat 5 utawa surat Rasul Yohanes kapisan bab 1 ayat 1 tekan 3. Jroning raga dalem sinengker kawicaksanan swarga kang rikala kakenut bakal nuntun manungsa marang kamulyan swarga. Ya panjenengane piyambak sarta piwulang dalem kang mujudake brana banget pangaji kang sumempin ing lemah utawa sinengker ing raga ringkih manungsa. Ya panjenengane piyambak sarta piwulang dalem kang rikala manungsa tinarbuka atine banjur ngedol lan ninggalake sakabehe kanggo gayuh mutiara banget pangaji. Para tresna pelam kinasih ketuk jaman saiki luwih akeh wong kang ora mangerti menawa Gusti Yesus mujudake brana kapendhem banget pangaji kang padha diudi sarta mutiara banget pangaji kang kanggo gayuh wong kudu ngiklasake brana-brana kang kadarbeki. Pangaji dalem Gusti Yesus ngungkuli lan ngatasi apa wae lan sapa wae. Iman akeh wong padha ngina nyecamah panjenengane. Iman akeh para pendherek dalem Gusti kang ngijolake iman kapitayane karo prakara kadonyan kang pangajine banget adoh tinimbang Gusti Yesus. Kita kang isih nyawiji jroning pasaman dalem lan kupiyon tresnani panjenengane sarta pasamuan dalem ora tuna marga wis ana dalan kang kaduduhake dening panjenengane.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Hyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan brana kependhem ingkang sanget-sanget ing pangaji. Kawula mboten gelo lan cuwa kagungan paduka sang brana sanget-sanget pangaji. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Hyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.